Lanang Gerontasena anapa le? Buta iki mau banjur menyang endi? Aku sing maju rasa kesuwen. Dheweke bareng tak piloro krasa lara terus lunga ngono wae. Lah mak cilik Sencaki telaten ming jakan teman-teman. Wong semono gedene jotose ming gedebak-gedebuk. Ning bareng tak reka tak pasangi kala sikile kena kabeh loro niba tak parani tak blebek-blebek nggo lendutan. Terus jedindi lelik kae wonge. Mangsa kalah Rigen larak ngono. Kadigayan karo Ragan kalah karo wong Rigen. Iki. Maton bisa Rigen kene bisa mikirake carane kepi bisa ngalahke mungsuh ngono. Dadi waton kendel bagbuk-bagbuk padha karo ngantemi kasur. Semono gedene, agek aku memeng. Gede tenane butane. Iya. Lah saiki gandeng wis mundur. Aja nganti kadaluwarsa ayo enggal padha tata-tata nututi Koko Prabu lumawat ana ing Karangabulutan. Yo. Mengko sawise ketemu marang Kakang Semar, kepiye ngendikane Kakang Semar yen tok ana dawuh saka Kakang Semar Badrana ya kudu ditindakake, tak estake. Ayo Lek Sencaki mangkat yo. Monggo nggih. Tumrekut mangajab ing mungsuh kapisanan siko mangrempak ing kunarepa la Sencaki weruh aku ora weruh apa dudu Sencaki kowe ingkang wani gawe pitenah wani gawe kacinta kaku manuta tak rampuhi nyawamu ora tedeng aling-aling pancen nyoto malah yen projo ming kowe kresna kon ketok mrene kelakon sigar dada bawu sawang seko kaduan kok wani kok kerangkang-rangkang kowe Lek. Inggih. Butanipun langkung ageng mongko digdaya. Kula jotos mboten temomo. Kula dipun getak jawah. Majeng malih kula jotos mboten temomo kula dipun getak malih. Ngantos perkawet kados pundi anggen kula badhe saged ngendih kridaning yaksa. Wong goblok kok kowe iki. Wong ki angger gedhe lemu kok ngono kae jane kalahe gampang. Gampil dos pundi. Angger ora mangan tenan angger ora tak ora pakani mesti kalah deh. Wae mesti biak-biakan kok. Mangan ning aja tok lawuh bingung. Wong kene le omong temenan kok kono tanduke sembrono. Lah ana wong kerang urusan lawuh kira ya. Ngomong ngetan ngulon. Aku ndelok le lemu kok ini kemalan panganan. Nggih. Engko tak undurne nek kowe rawani kono mundur kono ayonane. Ngatos-atos nggih ngatos-atos. Nang bolak-balik kowe kok. Ayo Sencaki mrene kelakon tak untal malang kene mangan aku kene.
keprangguling mungsuh bawatnya bentar sing maju iki sapa? Antasena aku. Kowe sapa? Jenengmu asline sapa? Kala Gumarang. Pon ketok mrene Sencaki tak pangane ora mung Sencaki sak kersenane. Panganen aku. Nyo mangan aku. Kok anggere doyan mangan ngati-ati. Enak ora enak dipangan? Ayo dipangan. Kok kowe sing maju anggere gelem mangan aku ngati-ati wae kelakon tak rima ana buta tak blebek-blebeke tenan. Aku malah dibrujul-brujulke nggon teles ning ora ana banyune. Awakku gupak lendut tok. Kene maju meneh kene. Buta semono gedene ngesak banggula kok ming siji. Karange ndum-ndumane ya ming kuwi. Sambat tok gene iki tak sempal-sempal. Kalah karo kowe kok ngotot-otot irungku. Ane ora tak etet-etet irungmu kowe ora kalah-kalah pameran demi iso mangan tembang gula ku mau tak jugoki ya. Ayo tak colong wong tiba. Waduh cilaka aku. Ora ana banyu nggo adus malah mbang gula siji dijukuk. Monggo kecut-kecut legi. Ini aku separuh. Len nguris. Wah, nggak gelem mundur ngate tak blebek-blebeke meneh. Nggo rundutan mau. Ora mengirung sing tak bedhot ilatmu barang. Wah, engko nek kabeh-kabeh dibethotot. Entek-entekan. Keterangan sing rada nyemelangi malah Antasenane tak aturake sang Adi Penemban. Menawa lakuku ditemoni Sencaki karo Antasena. Bagus salesri nenggo busananira katuna sang Andana. Anakku lanang nggih Antasena, anapa Le? Buta iki mau banjur menyang endi? Aku sing maju rasa kesuwen. Dheweke bareng tak piloro krasa lara terus lunga ngono wae. Lah nek mak cilik Sencaki telaten ming jakan teman-teman. Wong semono gedene jotose ming gedebak-gedebuk. Ning bareng tak reka tak pasangi kala sikile kena kabeh loro, niba tak parani tak blebek-blebek nggo lendutan. Terus jedindi lelik kae wonge. Mangsa kalah rigen larak ngono. Kadigayan kanuragan
kalah karo wong Rigen. Iki. Maton bisa Rigen, kene bisa mikirake carane kepi bisa ngalahke mungsuh, ngono. Dadane waton kendel bakbuk padha karo ngantemi kasur. Semono gedene, agek aku memeng. Gede tenane butane. Iya. Lah saiki gandeng wis mundur. Aja nganti kadaluwarsa ayo enggal padha tata-tata nututi Koko Prabu lumawat ana ing Karangabulutan. Yo. Mengko sawise ketemu marang Kakang Semar, kepiye ngendikane Kakang Semar yen to ana dawuh saka Kakang Semar Badrana ya kudu ditindakake, tak estake. Ayo Lek, Sencaki mangkat yo. Monggo nggih.